Thank you.
dulu dumateng panjenengan Raden. Panjenengan sak Pancakara kaliyan sinten? Tengah Pandhawa Raden Arjuna. Malah ngancam patine Koko Prabu Niwata Kaca. Bangsa Satra Kamuran Tata lengah sekedo kulanya. Thank you.
Eyang, iki ana satriya gedhe kuwi sapa? Bali Budara. Tak jaluk Raden Janaka. Thank you.
Ben podo ngerti. Iki carane koyo ngene.